Sopir ngomong lewat belas awan-awan motor sedino yamo ngono somat yo cah nanti motor yo ora wong sak kliwat apa piye ngono. Alah, oh iya, berbang mandor penak apa disusul iki. Halo, Pak, ngebuti jenengan. Anu, badhe nyuwun tulung. Anu kalih ngopi ngriko lho, Pak. Nggih, mungkin kan mbake cantik kan teng griya to. Jadi ngopi ngriko. Wong to gampang mungkin bayari. Nggih. Nggih teng pas niku lho, Pak. Nggih, pas niku lho. Nggih ketemu niku. Nggih kesusu no, saged ndang cepet mawon niku enteni. Kalian mungkin ngopi-ngopi ngriko. Oh nggih, siap. Gotong-gotong pas ngopi Pak nggih. Nggih, nggih, nggih. Aman iki. Aman ro gelem diapusi.